Mula tekan seprene janjane Manik Maya nek karo aku ki ya gedhing. Mula aku emoh nek ketemu karo bapakmu ya gedhing. Mula bener jagat ki eneng siji wong sing ora nyembah karo Bathara Guru ya mung bapakmu kuwi. Ah iya. Ah iki bapak wis digawa karo Bathara Guru ditumpakke patroli. Karo Gareng karo Petruk. Ra ora mung dipatrapi paukuman karo Bathara Guru. Wah, apa? Aku njaluk tulung wae. Njaluk tulung apa? Gandeng kowe kakange bapak. Mbok bapak ditulungi, Pakde, mesake. Nek tenan-tenan cemplungke kawah, aku ora kelangan bapak, aku ora kelangan Gareng, kelangan Bagong to, Pakde. Ogok malegak legok trembilung kang Sarawita. Nek aku sing munggah ning kayangan ndak kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan, Gong. Nek kowe arep bantu karo bapakmu, kowe tak dandani, kowe tak bantu. Dandani cara apa aku? Ya pokoke manut karo aku, tak dandani wong sing mlebu metu ning kayangan ning ora ana sing ngelekke. Sapa? Dewa? Ora. Titah wae. Ning kowe gelem ora? Sing mlebu metu kayangan dadi kekasihing dewa kuwi ming bendaramu Raden Janaka. Mula kowe tak dandani kaya dene Raden Janaka. Oh, ana wong tuwa tak plintir cangkeme tenan. Ketoke aman, ketoke tentrem. Engko nang ati Janaka sing tenan ngerti. Apa ora dipecah sirahku? Ndaramu ki wong awas, ndaramu ki wong pinter. Nek ngerti kowe sing dadi Janaka ora nek nesu malah sajake seneng. Weruh polahe beda karo wadat saben. Ngono ya? Ha wis apa-apa wis. Bagus ya aku. Bagus kaya Raden Janaka plek ora geseh. Wah. Arep golek rondo sih. Aja dinggo kurang ajar ora sapenake. Lumayan ya nyaut-nyaut siji loro. Wis Pakde ganti sabda Pakde. Yo, saiki kowe sedakep. Nek nek wis dadi ora gleleng lho. Ora tak nggo nulungi bapak kok gleleng. Wis yo. Tak suwunke karo sing gawe jagat muga-muga iso kasembadan penjangkamu. Bisa wujud Raden Janaka kowe le anakku cah bagus Bagong. Heeh, Pakde. Watmara Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang ayu taya wantah. Lho apa ora gleleng? Piye saiki to rasake awakmu piye? Edan kaya bar perawatan. Tanganku halus banget ya, Pakde. Kowe iki wis dadi Janaka kok podha Pakde. Tegep. Malah kurang ajar ta iki. Wis baguse ora jamak kaya ngono. Lam-lam perjiwatan boyo mirah boyo ingsun.
sun remuk dadi ndika wong ayu jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkur iki ana baya kok iso ngadeg malah kewirangan toga kowe wis kowe munggah ning kayangan mlebu metu kayangan ora gelem ana sing iso nyegat karo kowe arep ngopo arep suluk rasa nganggo suluk barang ming mulat marang ta Janaka ki wah sik kok suka tenan iki sing mlebu ning awakku iki apa kewan cilik-cilik iki lho cengelke ayang siren sawetawis ngrisi marai ora iso konsentrasi wis jandiak kowe modiara ngono ya kok nggih wis aku tak mangkat nang kayangan iki ndak salah ketinggalan bis munggah ning kayangan kok sing ati-ati ya Gong tak dongake muga-muga asembatan nggonmu nyelametke wong tuamu iya toga Arjuna ngendhang apa to sababe jeneng kita sowan sebab akibat sangling sepisan tukul namung badhe nyuwun prisa yo Arjuna apa menapa sababipun dene Pak Rebo lairipun dinten Arjuna kita kuwi sowan dewa aja sembrono pukulun sowan kula somaduka wangadi pukulun mboten sanes kejawi namung ngupadi wonten pundi ponokawan kula ponokawan sapa ai bab ponokawan kula pukulun ponokawan sapa baron kalih bagi ponokawan kita ateges ya kuwi Semar Garing lawan Petruk kesinggihan pukulun awit kula mangertos pukulun bilih kula nampi pelapuranipun masyarakat saking kalangkan jembal pukulun bilih Kakang Semar Garing menapa dene Petruk minggah wonten ing arti Siulaulu inggih menika Kayuwangan Suralaya pukulun kula nyuwun dawuh menapa pukulun prisa dhateng Kakang Semar tuwin Kakang Garing lan Kakang Petruk Arjuna wonten dawuh ngertiya pancen Semar Garing lan Petruk sowan ning kayangan lha dalah menawi mekaten leres kita bisa ngerti sapa sing maringi pirsa Mairut menika klebet paranormal mekaten pukulun ngerti ya inggih yen to Semar Garing lan Petruk samengko ulun papanake ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka aduh pukulun kenging menapa mboten dipun papanaken wonten ing pinggiring rut kemawon sabab Semar Garing lan Petruk bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka Arjuna pamekon sing
Bener ora iki? Cincingane gol. Bumi koncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang risang mawe gandung ajep lir kincang risang mawe gandrung sabaran kadulu ukir moyak mayik Arjuna wonten paningan dawuh kena ngapa sebabe kita tumuli ngadeg jejeg padha kalawan jeneng ulun Bukulun kula mboten narimakaken dene Bukulun sampun mantun gendak sikara kalian pun Kakang Semar Garing Mropo dene Bagong kula mboten narimakaken sabab Semar Garing Petruk menika ponokawan kula mboten narimakaken Bukulun mulai Bukulun badhe mejahi dhateng Kakang Semar Garing Petruk kula suwun sampun ngantos sedaya dipun pejahi mangke menika pejahi sedaya peteng sanget Bukulun kula suwun kanthi sanget paduka Bukulun menapa menika mangsulaken ponokawan mulai boten mangsulaken paripaksa kula wantun kaliyan paduka Bukulun sesembahan kula Bukulun Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah kula ingkang boten narimakaken menawi saged kahayangan badhe kula obra-abrik Arjuna yen ngono kita wis wani kelawan jeneng ulun gangge menapa kula kedah ngetingalaken Darma kene menapa kula kedah ngetingalaken Darma Wisata dan Babagan kene menapa kula kedah ngajeni kaliyan paduka Bukulun menawi pakulun sampun boten saged dipun ajeni kula ingkang boten narimakaken yen ngono kita bakal ulun tibani guntur geni guntur angin lebur tumpur tanpa dadi monggo Bukulun kula trimaringaken guntur cuci motor guntur geni guntur angin boten ajil Arjuna kita kenggonan apa teka kita ora temama wujuding guntur geni guntur angin kula sampun kenal guntur langkung saking selangkung taun mila guntur mboten purun nemahi dhateng jasad kula yen ngono kita bakal ulun tibani Cestri Sula Bukulun kula gadhe pusaka Cestri Yamin menawi kula tamakaken kalian sak marwanipun panjenengan badhe cilaka tampanana Cestri Sula kelakon jebluk dada kita Janaka Mastu nama sidam skaring bawana langgeng Janaka lha kok dadi kita digdaya kaya mengkono Cestri Sula Ratemama Bukulun sampun mlajar kula ingkang badhe ngruwajengan dika Bukulun aduh ketiwasan ora kaya kandhani kaya ora nyono babar pisan lah kok Janaka kok digdayane kaya ngono. Lho iki teko nang kene nah. Kosek. Lho kosek kita omong apa? Aduh cilaka iki aduh. Wah keterucut iki. Wah wis. Kosek. Konangan kowe ya. Ngomong kok njur kaya ngono iki. Kula nganturaken bekti kula konjo Bukulun. Kula nganturaken bekti kula konjo. Sembah mambet kula kunjung sang bekti Bukulun. Selasa digawe-gawe ulun ngerti kita sapa ayo. Lah kok iso dadi kaya ngono? Nggih Bukulun. Kula kepengin nyelametaken dhateng pun
Bapak Semar. Ayo, Janaka kok nyebut Bapak Semar. Ah, wis konangan iki. Wis pun kula bloko sutane sampeyan anggere omong-omong jitet cangkeme. Dewa arep dijitet cangkeme. Bapak kula teng pundi kulon? Lah kok iki iso dadi Janaka piye? Wis oke sing bantu. Wong apik niku bakale oke sing bantu. Sampean kok nusul melu bis sing keri dhewe. Nek mboten wonten sampean mboten ajeng ya. Pancen Bathara Guru ki setan. Disuguhi panganan kok. Lah kok dadi ana wisa racun daru beksi nganti semrebet. Wis tak tambani Kakang Semar. Nggih. Wong keracunan kuwi tambane ming degan abang. Degan abang? Iya. Ada iki wau banyu degan abang. Kok megagah tak gimbul. Nggih, matur suwun, matur suwun. Sembah nuwun, Ndara. Kula wis slamet. Kakang Semar. Kula. Suarane Ndaramu kok dadi kaya ngene. Suarane Ndara kok dadi galur ya, Tru. Oh, enggak kulon mraga kok. Ah iya. Oh, setan ki ora. Galur banget. Enten apa, Den? Kayangan kok ana kepik. Mlebu ning cangkem Kakang. Mboten apa-apa niki dinggo. Dinggo mbangane ora ana samben. Dinggo mil-mil. Mil-mil. Nggih. Terus pripun? Kakang Semar, kula aku mitulungi Kakang Semar tak rimangi Bondayuda karo pukulun Bathara Guru. Nggih, iya. Lah saniki guru teng pundi? Ning sekolahan. Sik, Pak. Aku kok curiga to iki. Ya anggere jak serius kok nglece, jak serius kok menggok iki. Gusti. Tak takonane. Ndara saged unggul kalih Bathara Guru? Iya, Petruk. Aku ditampani guntur geni guntur angin ora apa-apa. Mboten apa-apa? Ora, nyatane ora ana awakku sing babak. Bucik. Ya toyo wis iki kudu Ndara iki. Ayo diteruske terus dititik terus. Bucik napane? Bucik kulite butung balunge suwek jari. Oh. Terus sampeyan iso ngalahke Putulung Bathara Guru ngangge napa? Nganggo arit. Mundur, Mak, mundur. Ndur. Ora ana Janaka kok nggawa arit ki ra. Ndur rene. Jan piyayi bagus e. Iya. Ketok iki. Janaka dialem kok melu napuk iki. Kurang griseni Petro. Ndara Janaka garwane sing teng Madukara pinten? Aduh. Lali aku. Siji Ndara Wara Sudaltri. Utuk. Kuwi bab mbokne Agus. Wara Srikandi. Wara Srikandi. Angka 2 Dewi Prastiwi. Kae canda we. Sing saking Widara Kandhang sapa? Garwa Sembilan sing Widara Kandhang. Ayo. Sing saka Widara Kandhang. Sak letonge ora. Sik, sampean jane sapa sampean? Ayo sapa? Ngaku wae. Ora gelem aku tak ajar ngono. Ora percaya aku nek Ndara Janaka. Ayo, sapa? Ora ngaku? Wak tubruk cemplung kawah Cadrewa. Iki mereka truk.
Lha Pak. Aku kok kaya ora pangling lembeng kok. Muni truk. Petru. Ngapa emel? Cejes ora ya. Apa-apa ora gancane niku. Gleleng. Wah, aku kok gleleng aku Ayo kene. Semar. Mbuh. Wasudi ya. Kowe iki nek ora tak tulungi, iki do mati, kowe do ora ngaturke panuwun malah Janaka duleng-uleng.